Mong wae kekak suwun. Sliramu ya aja ngurangi rasa sambal. Yen perlu ususe dikeler ben dawa. Ingin menapa kedangaken sinuwun. Lah sliramu isih enom terus garwane wis suwek kaya Luwek kok suwek pripun to? lah wis piron kabeh iki lho. Niku tuwek. Sinuwun. Ampun ngantos ngendikan iki kados ngaten. Sinau saya suwa panjenengan sampun sepuh. Kula pinangka garwa panjenengan sampun dados kewajiban kula pinangka jagi kawilujenganipun panjenengan sinuwun. Ning janji ya Prameswari. Janji pripun? Umpama aku besok mati kowe aja rabi neh ya. Pun slaminipun kula lawang dados randha sinuwun. Tenan. Saestu enak dadi randha. Mustahil. Kok melu-melu urusan keluarga. Aku mireng. Umpama ditilar sedo ya aku mau dadi randha. Nek isih sugih ya tak openi to. Pecah prek. Kakak Patih. Dawuh katimbalan sinuwun Prabu Darmaja. Gerak sehat toh. Pangestu panjenengan sehat walafiat. Nggih, boten kadal lumpen. Sungkem pangabekti kula ingkang katut. Aku anggere nyawang sliramu awak ketok lemu. Ngono kuwi aku melu seneng. Ngoten nggih. Iya beda karo nak bar dolan pisanan. Yo nek mau masak ulan kok daginge kelok iki jane ngopo? Nggih, boten kenging abah. Kabeh para tumenggung. Nggih. Sengaja panjenenganku ngersakake sira kabeh padha mangan. Panjenenganku ora bakal ngrembug ngenani tata tentreming negara ing Gading Kencana. Malah kepara panjenenganku bakal ngersakake lereh keprabon. Merga panjenenganku ngrumangsani wis tuwa, raga ya wis rengka. Umpama ngerat pradata ya wis ketung wis ora bisa. Kang dadi penggalian. Iki rak putraning Sun. Kang patutan saka garwa Prameswari ora mung siji nanging ana loro cacahe. Siji Pangeran Kartosariman. Kang angka loro Pangeran Harya Susendor. Umpama salah siji kang ingsun warisi palungguhan minangka ratu. Tertentu sing siji meri. Coba panjenenganku nyuwun pamrayogane kabeh para punggawaning negara Gading Kencana. Wiwit saka kowe iki, sangga Sinuwun Prabu, apike sapa sing dadi ratu? ngenani bab lengser panjenengan dados ratu ing Gading Kencana. Badhe nganemaken damar krabon. Namangga putra wonten kalih. Iya. Pun menika Heru. Riman kalih Susendor. Kenali pepanggih kula condong tinggine Heru Sariman. Sebabe apa? Awet piyambakipun tasih muda taruna.
ya ono sing ngetutke Lho, lan iki? upama dhewe-dhewe wedi Piyambakipun tasih nem umpami ngobetaken bab perkawis negari kula kinten tasih trigil. Kula condong ting Sariman. Bocah Nggih, Sariman dadi ratu. iji. Contoh gati piye? Semanten ugi kula Semir Prabu. Menawi panjenengan dalem badhe lereh ke Prabon. Kamangka putra wonten ing Gading Kencana menika kalih Darpa Heru Sariman kalian Susendor. Menawi miturut mangke kula dicondong kalian Darpa Heru Sariman. Jalaran sepisan ingkang mijil menika dasaripun. Melu Sariman to. Yo, Oh, Sariman. Lah Songgowati ku piye? Kula nggih. Usul niku bebas sing Kanjeng Ratu. Kena. Wah, menawi kula usul sing pantes dadi ratu nek kula Sariman mawon kula. Pun kula Sariman mawon. Sariman. Nggih. Nek kula benten, Bedane kula condong kalian Kanjeng Pangeran Susendor. Wah, Awet Pangeran Susendor wicaksana, wibawa, seneng wawor-kawor, seneng Danadriya, boten pelik. Kakang, sampean sedulurku. Aku pilih Sariman, wis sendor. Usul bebas, kamu dhewe-dhewe. Nek wis Sariman malah. Aku mau golok kowe. Ya, Aku mau golok kowe. Sariman to. Sariman su. Sariman ayo katone katone sing nyemplung Sariman. kendel. Ya wis rampung. Paman Patih iki tak suwun bebas aja milih ana kene. Mergo sliramu tak kuwate. Arep sing dadi pangeran Sariman sliramu ya nyembulung. Pangeran Sendor sliramu ya nyembulung. Dados kula mboten dipun parenaken milih nggih. Aja milih. Mengko sapa sing dadi wae sliramu sing wajib kula wentah. Oh, ngaten. Nggih, ngesokaken nisa. Kang perangan kene iki milih Sariman. Sariman nggih. Kang perangan kene milih Kula Sendor. Sariman mawon, Sariman. timbangane dadi regejegan kabeh para punggawaning negara. Iki ora prayoga. Leres. Mengko mundhak ana gredah antarane kulawarga. Mula kanthi panjenenganku bakal milah-milah sapa sing patut. Awit King Darbe Panguwasa ana ing negara Gading Kencana panjenenganku. Aku ngerti watak wangkining putraku sakloro. Lamun tiba titi wancine bakal tinemu sapa sing patut genteni palungguhan ana ing Gading Kencana. Kula ingkang sowan Mas. Subrata. Paring dawuh Kang Mas Prabu. Kaya ana kahanan genting kaya ngene kok. Malah telat coane iki kepiye. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Menawi radi randhat anggenipun ingkang kadang sowan ngabiyantara. Nanging Kang Mas Prabu wonten sakjawinipun pendhapi agung. Kula sampun midhangetaken sedaya. Perangane Punggawa Praja sami matur wonten ing ngarsa panjenengan. Mbok bilih ingkang patut putra Nandalem lintir kawibawan panjenengan. Heru Susendor lan Sariman. Ngaten nggih. Sami-sami putra patutan saking garwa Prameswari. Lah, niki saking pemanggih kula. Ampun Punggawa Praja ingkang milih nglintir kawibawan panjenengan nanging kedah dipun anakaken pilihan rakyat. Kepiye Kang Mas? Kula ugi
Kang Keseliramu Kula nayogyani aturipun Raden Subrata. hati-hati rakyat sing milih. nah kados saya Lah, yen kaya ngono, aku condong marang aturira Nyai Pangeran Subrata. Kan iki ing kene aku miji marang sing patut dadi unggawaning pemilihan. Seliramu. Kowe cara menderengi tak dadekke ketua pemilu. Sinuwun menawi sampun wonten mandat saking Sang Prabu wonten negari Gading Kencana ingkang paling kedah kula kinarya pramugari utawi KPU. Kula badhe ngestokaken dawuh lan kula badhe nata piranti-pirantipun. Perkara setempel sesuk ndadakke ning pojok alun-alun Juwana cedhake bakul sego. Ngestokaken dawuh nuwun ngambil panuwun panjenengan. Ya. ning kudu sing adil ya. Aja abot sisih. Nuwun kepareng kula matur atas nama Nalendra ing Gading Kencana hamiji marang panjenenganku kinarya KPU pemilihan ratu ing Kraton Gading Kencana. Janji kula badhe tumindak adil ingkang saadil-adilipun. Sing menang kula menangaken, sing kalah kula kalahaken. Mbok bilih kula nerjang sarak utawi nerak tatanan KPU, kula siyaga dipun hukum, dipun pojot palenggan kula minangka KPU. Kepareng kula hanata piranti pemilihan. Nyuwun sabiyantu kursi wonten ngajeng. Kursi ing mangkenipun keaturan lenggah para calon ratu ing Gading Kencana. Perlu kula aturaken bilih calon ratu didasar putra dalem patutan Prameswari Pangeran Heru Susendor, Pangeran Heru Sariman. Kondangipun kanthi asma Pangeran Susendor, Pangeran Darpo Sariman. Mulih srawungipun calon Nalendra wonten ing Gading Kencana kepareng kula hangaturi Pangeran Susendor minggah wonten ing pendopo Gading Kencana kanthi tengara kairing gangsa Kebo Giro.
calon ratu atas nama Pangeran Susendor sampun wonten pendapi Gading Kencana. Injil kaping pindho pendukung Susendor. Sendor! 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 Yeah! Sendor! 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 Yeah! Cukup. Para kawula ing Gading Kencana, calon saklajengipun Pangeran Darpo Heru Sariman, miyosipun calon Heru Sariman kanthi kairing disco mania. Tata cara panyengkuyung Pangeran Susendor mboten bareng hanya ruwuwus giliran Pangeran Sariman minggah pendopo. Tengoro yel-yel Pangeran Heru Sariman 2 kali. Hitungi! Si! Tunggu! Aku punya anjing kecil. Beri nama Heru. Dia penyakit lain. Aku senang menjadi Heru. Kukuku. Kukuku. Ayo mari cari Heru. Kukuku. Cukup. Panyengkuyung boten bareng siji lan sijine ganggu tanjuk marang sapa ae sing ganggu calon liyane kena sanksi diskualifikasi. Saklajengipun ing mangkenipun badhe wonten undian pengambilan gambar. Undian pengambilan gambar kersane mboten meri diundi sing nomor sinten, sing nomor loro sinten. Kepareng kula nyiapaken pirandinipun. Udian. Piranti Andrian nomor pamundutan gambar. Menurut Monggo menawi ing mangkenipun pikantuk nomor berdasarkan undian pengambilan. Damai tenang. Ah. Nomor 2. Nyantai. Nomor pinten? Nomor 2. Katuran pirsa Pangeran Susendor pikantuk nomor kalih, Pangeran Heru Sariman pikantuk nomor 1. Tegesipun pengambilan undian gambar Pangeran Sariman langkung rumiyik. Nomor dipun asta KPU. Kesepakatan undian mundut ingkang langkung rumiyin nomor 1 Pangeran Sariman. Monggo milih piyambak. Monggo Pangeran. Asisten. Monggo dipun bikak sareng-sareng. 1, 2, 3. Sariman, kukuku, Sariman, kukuku, Sariman, kukuku, Sariman, kukuku. Sendor, gajah, Sariman, Sariman, asu, Sariman, asu, Sariman, asu, Sariman, asu, asu. Ampun nesurien. Dan ini gambar apa iki? Dan iki gambar apa? Sampeyan milih gambar apa? Gambar. Sesuai undian gambar gede
saged dipun kanthi wonten pendopo wonten wingking calon masing-masing. Cukup. Monggo kaaturan nenggah. Cukup. Adicara saklajengipun visi misi calon wekdal winates sami antarane gambar gajah gambar asu dumawah giliran Pangeran Susendor ngaturaken visi misi sak cekapipun nyumanggaken. Ayo, pendamping siap semuanya. Pendamping siap. Mas, iki apa do medun iki lek kok iso geger. Maksudnya pendamping. Maksudnya pendamping di belakangku. Asu. Terai gambar masuk. Melek jahe ora padha. Asune kok ngadeg ngene. Iki mangono sing ngene. Sendor ning gajah kene lho malah. Oh, kacau. Hobi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh rakyat kabeh rakyat jarene kon tegas. Alhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'da. Kabeh rakyatku ing kraton Gading Kencana wilayah Ngerang, monggo sami-sami milih calon nomor 2. Gambare ojo lali sendor neng gajah. Sendor gambar gajah. Aduh. Misi. Goreng. Misi. Menawi sampeyan sedaya milih kula gambar gajah. 3 programe sendor makmurno rakyat Ngerang. 1 bakul kipas lha apa coba tutupi
Aku rohku ngantek bakul kipas kan lho, Cong. Lah ketutupan ngene sing roh bakul kipas e. Bocah cilik-cilik sing dereng sekolah. Di sekolahno. umum. Sekolah umum. Sing ora umum sekolah ora mbayar. Sekolah ora mbayar ijeh diwenehi ora MBK. PKS. Napa niku PKS? Panganane kekno sendor. S. Contohnya niki. Niki mboten sekolah gratis. Sekolah gratis. Sangu persiswa wong siji tak kei 100 juta. Umum napa mboten? Nek ora umum 5.000 wae iki apa cong-cong ora ketok. Nek mboten umum siji diwenehi 10.000. Cocok. Sekolah gratis sangu 10.000. Pembangunan ratan sing elek buyari bongkar cor utawa aspal. Sembakau yo sembako ojo diundakno didono beras kotrek dono ning isor regane lagi gak takok regane beras 15.000 sendor dadi ratu kari 5.500 gula pira 8.000 sendor dadi ratu kari 3.500 lengo muni pira le 10.000 dadi 50.000 Gula medun. Lengo kok 50.000 mati kau tekok 5 kali lipat. Nggo ngambeli rugine beras karo gula. Standar. Itulah misi visi saya untuk program masyarakat Gading Kecono khususnya Desa Ngerang. Selamat sejahtera, ojo lali nyoblos. Hidup. Sedar. Akhirnya kata wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suwasu. Orasi saking Pangeran Susendor sampun paripurna. Orasi salajengipun Pangeran Darpo Sariman. Ketentuan menawi Pangeran Heru Sariman ngaturaken visi misi kados dene Pangeran Heru Sariman pendukungipun mboten ngeru-ngeru pendukung Pangeran Susendor. Sarusuk pramila wekdal sawetahipun kalau aturaken Pangeran Heru Sariman. Tak boleh kabeh. Eno Sariman asunge alon ae aja banter-banter. Sariman. Ben ora cetha asu. Karo nek muni asu aja nyawang aku, nyawang iko. Sariman. Asu. Nah. Sariman. Asu.
Wale. Monggo misi-misi. Terima kasih kami ucapkan kepada masyarakat Gading dan sekitarnya dan Ngerang semuanya untuk malam hari ini akan Sampai iki misi-misi apa MC Monata. Iya iya. Kleru. Matur suwun. Misi dan misi kula yen kula dadi ratu wonten Gading Kencana, yen calon nomor 2 wau ya apa leh ya iya. Payung ya cuwile ngene. Aku calon ratu, calon bupati ya iso ngomong ngene iki. Yen sing wau sendor jare ratan dibangun dicor di aspal. Yen kula dadi ratu teng Gading Kencana mboten trima kula aspal, mboten trima kocor. Ratan ngantek pantura kula keramik kabeh. Ratan kula keramik. Dadi ning ratan kaya ning omah. Asa baline sing omah jero omah kula ken ganti aspal kabeh. Palikan. Tadi di luar serasa di rumah serasa di luar. Jadi tembok-tembok kalau ganti kaca kabeh. Jadi omah niku ning jero kaya teng akuarium. Jadi tanggane arep piye-piye roh. Arep tumindak elek dilekno, tukaran dilekno. Jos. Hidup! Permeneh. Iya kok kok. Ketoprak iki karo sasi iki. Lakon ngene terus klenger kabeh. Lakon ra ngene rupane kok dijaluki ngalor ngidul ae. Ngrasakno sing nanggap ya. Andani kok. Mana roh kowe asu kok. Ngene iki sing raro jare ketoprak kok lakone ngono ae ra liyane iki. Padahal ya jalukane sing di omah ya jalukane sing nanggap. Ora usah gatek. Ayo, sing baku tetap seneng ya Bu, tetap terhibur ya Bu. Mreksani ketoprak, sing penting seneng atine. Wong jenenge lunga golek hiburan, ndak ngoten ah. Saya menika dadi ratu teng Gading Kencana, rondo pinten mawon kula openi. Ojo lali sing dicoblos gambar asu. Jojo wis ana asu. Matur nuwun. Mekaten minggahing visi-misi saking calon Pangeran Darpo Sariman. Saklajengipun janji-janji menawi calon dadi ratu dipun aturaken tim suksesipun. Menawi benjing dadi ratu badhe paring hadiah menapa pramila kula aturaken tim suksesipun. Monggo Ngeran Heru Sariman lagu rupiah. Dia ayo. Saudara. Sakliki kula tak lungguh nggih. Sikilku sing tengen kemeng. Mergo pirang-pirang didelaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi nggih. Nyuwun pangapunten dumateng masyarakat Ngerang sak kukuban bilih wekdal sak menika wonten calonan ratu. Jane kula niki pihak ketoprak isin. Mosok lakon kok ngono terus. Saban ora ngerti sorsmet. Dihina. Dikira
ora iso gawe Lagu. Madam picek kono. Iki hadiah apa kok akeh promosi? Gandeng niki ibate wong maca anut sing bayar. Ning ampun lali gambaripun. Gambaripun. Upami jen kersa nyoblos dumateng calon kula Heru Sariman kula hadiahi PCX motor. Deal nggih. Menawi Pangeran Heru Sariman sampean janji dadi entuk hadiah sepeda motor anyar PCX disekseni. Salajengipun janji peparing hadiah menawi calonipun dadi dumateng tim saking Pangeran Susendor ingkang mewakili nyemanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya kemawon, kula lan panjenengan menika sampun pinter-pinter menilai pundi ingkang janji, pundi ingkang bukti. Lah nggih to? Menawi to janjipun muluk-muluk keduren ceblok bosok. Menawi Pangeran Sariman kalih sebetipun menika janji-janji panjenengan montor PCX. Menawi Pangeran Sendor boten namung katok. Namung katok. Saged milih-milih nggih, saged bedakaken montor kalih katok. Pemangkel dene. Duting janjimu montor, janjiku kur katok. Wong ora tetep milih motor. Becek regane piro? 35 juta penduduk Indonesia. Luwih pinter kabeh masyarakat Kerang tetep milih katok mergo apa? Numpak montor ora katokan. Repot kabeh omong. Malah apik. Montor PCX janji-janji tok mergo janji angel. Wis ngono tok kaya ngono. Malah apik jane. Jane apa? Tim sukses katuran wangsul wonten panggenanipun piyambak-piyambak. Sakmenika titi wancinipun pilihan. Titi wancinipun pilihan gambaripun Pangeran Darpo Haryo Sariman gambare asu, Pangeran Susendor gambare gajah. Kawula ing Ngerang milih gajah apa asu? Sepisan malih kersane cetha sampean milih gambar asu apa gambar gajah? Susendor apa Sariman? Asu apa gajah? Tak hitung sing gajah 1 2 3 1557. Sing gambar asu 1 2 3 1555. Berdasarkan fakta di lapangan, KPU memutuskan hasil Pangeran Heru Sariman entuk swara 1555, Pangeran Susendor 1557. Selisih 2 suara. Sinuwun menika asilipun panguwaos kula kunduraken Sang Prabu. Ora kena diitung. Wong siji tetep siji. Swara gacek loro. Jane aku iki seneng nek asune sing dadi ratu. Asu sampe asu. Mergo menungso karo asu iki apik asu. Asu nak diopeni manut karo bendarane. Karo menungso. Nak diopeni biasane malah gawe lara ati. Hidup! Sariman! Asu!
Sariman hidup asu. Kula kanthi kuwi merga aku ratu ing Gading Kencana mutusake. Pangeran Sendor sing dadi ratu. Saksampunipun paring dawuh bilih calonan wonten Gading Kencana, kula ingkang kedah nglanggahi ing Gading Kencana. Jenengan kok langsung kantaka niku kados pundi? Rama iki jane kagete iki mriku. Seneng Nggih. kowe bisa dadi ratu. Angka loro yo meresake marang sliramu. Rama kuwatir mengko ana peranganing kumpa sing ganggu gawe ora nyengkuyung marang wujudan ramu. Panjenengan boten sisah menggalih babakan menika. Kula jumeneng ratu boten pikajengan kula nanging sengkuyungipun kawula saking Gading Kencana sumrambah. Kawula ing Karang Pradesan wonten ing ngerang mriki kula ingkang kedah dados nalendra wonten ing Gading Kencana. Prayogane pancen kudune kaya ngono. Lah niki, hah? Iki kene sinten koncone ajupuk aku. Ayo aku kudu mangan kok ora entuk jupuk. Ngeten-ngeten kula dulang mawon. Jenengan mengke nek
mangan malah karo-karuan. Pun kula diundang kali jenengan ngomong pripun cara-caranipun dados ngalendra. Dadi ratu iki aku aja janji. Mboten. Nek arep nyalon iki janji-janjine muluk-muluk bareng wis dadi meleset kabeh. Lah kados kadang kula pun ada. Iki mripat ya. Kurang mengisor. Kados kadang kula sariman. Mosok setunggal lajeng dikai PCX. Wong montore dhewe pedotan. Jane dadi ratu iku timbangan sing pinter karo sing bodho. Iki ampe ratu bodho. Lah kok ngoten? Kena diapusi. Nek sing dadi ratu pinter kok minderi kawulane. Malah ngapusi. Kok sehat. Pripun? Dong iki kok ora budulangno kok sego putih terus saiki jane piye? Kerjane sego putih iki. Niki krupuke mboten usah. Ora, Pun. Kok ketoke kok lesu tenan. Niki lempal. Pripun? Iki kaya sego sing terkenal ning pati sego gundal. Kok sego gundal? Sego gandul. Niki nggih sego gandul. Masakanipun dayang-dayang kula. Monggo. Rasane. Tulang terus kowe. Sinuwun Prabu nika lho nggih sedo. Saya Prabu Sepuh, saya Kok iso romo sedo iki wong apa sing musababnya pendagan san. Enggak boleh. Beras iki. manggel ae aku. Iku tak nggo bukti kok malah mbok gua. Bukti apa? Lah iki bukti. Niki wau. Ampun. Kanjeng Rama. Seksi, matur apa rene? Kowe abdine Jaya. Kok nganti sinuwun Prabu Darmaja temekani sedo mau larah-larahe iki. Menika lak Pangeran Sendor ngaturake dedaran, terus didulang dorong. Salajengipun kok sinuwun Prabu malah sedo. Kuwi tenan. Iki wis dorong boten Di Bagahar mau njur sedo. Ning kula mboten mangertosi menika daharan saking pundi mboten ngertos. Wah, Lah jenengan sing beto kok Pangeran. Manut kateranganing abdimu Sakloro. Iki sing nggo daran iki kuwi. mboten kula. Menapa Coba sisaning sego iki dipakake kae lewat. Aturaken sunya sanipun mati. Mati yen ngono jebul dadi. Pangeran Sendor. Instruksi. Kulan kalian percaya nek kudu dimakan karo KPU. Sing mangan kudu aku. Lah aku yo ndek anak bojo. Lho nek jenengan mboten percaya pangan Ayo dhewe. kowe sing kae nunggu mangan. Tenan. Jangan. Yo. Ya. Aku terus mulai. Yo ora iso no. Wong mati terus dipasang ning kono. Ora
ora iso. Nuwun sewu. Mboten Lho kula. sampeyan niku mentala-mentalane ngracun ingkang Rama. Nuwun sewu paman menika kula mboten mangertosi wonten jejaran teng mriki. Nggih. Lah kowe iki do waras apa ora? Lah kula asur ora jotosi wong. Lah ngerti ana mati kok do dipribeni iki jane entuk mati apa ora? Sampan wis mati. Mula jodo Aja rame-rame. Dadi leh mati iki ben tenang. Nggih. Lah mendem nggih. Oh, aja rame-rame. Nggih. Arep mati kok wis kene. Ngono wong mati kok pesen. Serbu. Sanggon dene mlayu. Dipun iki. Ana apa iki padha rame-rame? Der Sariman. Rama Sida. Apa? Kok nganti ana kahanan koyo ngene? Der aku ora napa kok pinapa dadak aku sida, Paman. Nyuwun sewu Ndara Putri Prameswari. Manut dhateng pratelanipun abdi kalih. Sinuwun Prabu Darmaja anggenipun sedo menika nembe kemawon jahat. Dipun dulang kaliyan Kanjeng Pangeran Susendor. Jebul kula teliti daharan kala wau wonten daru beksinipun. Wis ono sing ra. Nggih, manut nika abdi Ki leres Dora kalih Mas. siswa ingkang peparing Susendor. Apa pancen ke bisa tak percaya? Ki santo daran kuwi mau. Sendor sing gawe. Nika leres Dora apa mboten Dora? Kula saged dadi saksi Dora Nanging dadi nyuwun sewu saksi. Gusti Putri, yen salebeting manah kula kok jubriya sanget. Yen ngantos Kanjeng Pangeran Sendor kok ngantos mentala ngalap dhateng sedanipun ramanipun menika kula kok kirang pitados. Sekarang panjenengan udah ora percaya, Pak. Inggih. Mergo panjenengan ngerti, tumindahe sendor wiwit cilik nganti dewasa. Watake panjenengan nggih ngerti to, Pak. Ngaten. Panjenengan ke wae ngerti watake sendor napa malah kula sing lain. Ki napa? Kula niki pinangka ibune kula sing gendong, kula sing nglairake. Kula malah babar blas mboten percaya nek sendor bakal tumindak ngaten. Kula nggadahi jubriya. Nggih yen boten tiyang pilih nabok tangan niku lho sing kula kuwatiraken. Napa nyilih tangan? Nggih. Teges ana sing tumindak ngepinginake sedaling garwaku ning sendor sing didahno. Kados. Kanthi dalan kepengin nyingkirke sendor kaya ngono. Saking pemangke kula ngaten. Kula kok percaya panjenengan lan kula menika nggih nderek pamikirane panjenengan. Teges iki cara kanggo nyingkirke putraku sendor. Kados kakek. Kula cobiya lho, Kang. Pripun? Cobiya kalih pawongan setunggal. Sinten? Sinten? Ya ono wae. Lho. Kanyatan menawi Kanjeng Pangeran Susendor menika ingkang racun Sinon Prabu. Den, Sariman. Kenapa sih? Saiki Slila
ratu wonten ing Gading Kencana. Sariman. Mongko pilihaning rakyat, kuwe kuwi ora kapilih dadi ratu. Cetha yen ora pantes dadi ratu. Sing pantes kapilih kuwi mau Sendor. Mula besuke sing lintar kawibawan ramamu ora liya mung Sendor. Kuwi milih palungguhan ing kanthi cara ngingkirke ramamu. Apa kuwi mau bener, ha? Aku ora peduli. Apapun yang terjadi. Cocok. Senajan Sendor sampean ora setuju minggat saka Gading Kencana. Apa? Kula dadi ratu teng Gading Kencana. Sariman. Saya mikir kowe. Hah? Aku serius. Aku serius ya padha wae serius. Kepengin dadi ratu. Yen to kowe ora dipilih karo kawula, apa iso kowe dadi ratu? Ya senyatane tak pateni sito-sito darah dadi jelas. Cocok. Nek kowe ya harus mateni. Pateni mah ora peduli sepene dadi ratu. Ibu iki sing gembel, ibu iki sing nglarake. Salah. Kowe arep mikir ibu, ha? Rumangsamu. Kowe yang mari kelawan ibu, kowe dadi anak sing duraka. Ora peduli. Kuwi. Salah. Lah kok kudu neraka? Rokok malah enak BPK akeh. Piye? Piye? Salam aku botokno ning alam dunya. Aku yang ngerti tumindak ngomong ngene biyen kowe ora tak tono ki matak pites nopet karsen. Ngerti aku ya ora metu aku mlebu meneh. Coba kempet. Ayo pengen tak pulang ayo kene. Aku kuwi gila kok pengen kowe. Rumah wis ora mampu. Aku iki dadi ibumu. Kowe mbokku lho. Kowe piye tak me aku? Susumu nganti kempet. Ayo Siji, aku arep mlebono meneh. Nek dhisik sedek saiki wis gedhe apa kangen. Ras. Loro. Ya. Kok aku jare mbok ombeni susu. Ya. Ning kowe ratin. Ora deh. Sing Sendor mbok kei susu gedhe aku sing kempet. Kenapa? Lah sakniki jare sing gedhe. Kita jalan gede. Sampai naik sama tuwe. Wis. Paksamu. Wis ora ana isine. Susu nek keluar sak. Iku Apa? kamar macung sinumet. Tembokmu kuwi kok daging damar mancung sinopet arep apa? Aku wis kesel. Kowe dene kesel ibu ngrasake duwe anak kaya kowe. Kok dilagi kowe tak pecat dadi anakku. Ora peduli. Ora peduli. Yen kowe gelem dadi kawula ya ibuku ning Gading Kencana, ora gelem. Ngono. Aku ora sudi dadi kaulamu, apa meneh tak dadi ibumu. Aku ninggake Gading Kencana ora apa-apa. Aku iso urip ning jaba kono. Muga-muga kowe ora kelakon iso dadi ratu. Kowe kuwi tak tinggal muga-muga busukmu iki lho, umat. Boyokmu umat. Lho, kowe iki medhak-medhak mengko kowe arep mati. Njaluk pangapura karo anak ora bakal tak ngapura. Ora mandi, ora mandi. Apa kecepatan anak? Kok tuwe siset. Kula ngertos. Piye? Sedane Sinuwun Prabu Darmaja niku mungkin radom sampeyan. Kula yen sampeyan sing dadi ratu ing Gading Kencana. Kula boten sudi dadi patih. Ruwung minggat. Minggat lah. Hidup Sariman. Asik dong. Hidup. Kowe wis mati uripne lho, Mbok. Mergo aku mati ra dikubur-kubur, aku tak mlebu kuburan dhewe. Sipun Sendor. Sendor mlayu. Nggih. Ujung perang. Oh, nggih.